Langgame kalajengaken. Jawahipun black sweet, Mas. Apa kuwi? Ireng manis. Wah, seneng aku. Wes seneng. Sing kelingan ireng manuke. Manise. Oh, manis ya. Ora umum laras. Iya. Gar 750 ya, Mas. Hah? 750. Apane? Ya tanggapane kanca-kanca. Iki? Iya, to, Mas. Kuwi aja ngejek-jek aku. Lah ngapa? Mosok 750 kok. Lah tekan Mas Joko. 750 panjene. Oh. Oh. Oh, panjen. Lah mau ngomong karo aku, tekan ngene mau 750 lho, Nduk. Oh. Iki 750 lah ya. Aku man piro? Ya, tu 5 ra apa-apa. Cempe siji. Sajake wis entek duwite. Ya ta, Bos? Sak duwite, Bos. Apa sih? Ya. Lanjut, Dek. Ya, Mas. Nanu. Heh, ora tekan kono kuwi. Larase semono. Bang jalar apa rapi? Marang
Sembah nuwun. Semoga Nggih, Mas Mbak Lia. Suryati